Pranyata sawanipun Serat Moja pinanganten putri saking Panti Busana kepara kabiwada lumantar ungling ketawang pucung wuyung. Jrodas Pinarung swaraning pradonga angranggin seling marang pangli ing Widawati dening para kadang restu laras karawitan ringkes ambabar ketawang pucung wuyung. Kawis tinggal jenggoring Serat Moja pinanganten putri kang wis kepareng bangkit saking Panti Busana ingkang nalika samono katingal sampat kang dadi pengagemanira pinanganten putri. Mangagem Sekar Malatiri nonce winangun cundhuk mantul ingkang tansah ebah lamun to kinari lumaksana. Ukrangga puspita kang awangun Sekar jagat sinesek sarana kang kapindha cundha manik kawuryan. Sangsangan kembang tanjeng kang pinatut rebut cahya marang pepandam rerengganing wisma. Busana ngimba busanang Prameswarna ingkang sinulam benang kencana. Katingal pateng galebyor pateng pancurat lamun to sinar marang sunaring pandam urung ingkang hangrengganing sasanadi candrane pindha tranggana kang hasile pernah endah edining pengageman hamiwi dateng gandes luwes solah selagandi pramila kasulistyaning risangat pojo pinanganten putri lamun to cinandra persasat kurang condra luwih warna bebasan badan sikujur datanana cacate sak ithik-ithika lon-lonan mangke wis debugyan ingkang tinuju sakala nenggakening kursi gocingak ing pandulu gawa ing paninggal Labat ngantos siswaning mudha tumarang kang menungko gagahan ratu kaya mangro mangut dasmaning dringkeng dring kawiyos wijiling lisan. Tumuli ing mangke kalajengaken rawuhipun pinanganten jalu kadang pisan sarta para keluarga ingkang kepareng gemiring saking Pracimma Palerman kasepuhan dening Bapak Haji Suwarji saking Laladan Keteman Indragiri Hilir Riyo sing mangke sineraten pambayanging Sekar Mancawarni Dewan Daru Jayandra ingkang sinebat kembar mayang
dening Adimas Yoga Dalasana Mas Ayu Nana. Dimohon dengan hormat beliau Bapak Haji Suwarji dari Taman Indragiri Hilir Riau untuk mempersiapkan mempelai laki-laki beserta keluarga yang mana dihadirkan pada resepsi kesempatan siang hari ini, yang segera akan dilakukan satu prosesi adat Jawa terkhusus dari Keraton Surakarta. Sotan gantun keparenga Adimas Yoga Dalasana Mas Nana ingkang sampun tinuding kinarya pangembaning Sekarmayang tumuli daya-daya kasuwun sameta ing gati. Wondene mangke semarga marga tansah maosja pamantra kidung bujaya murih anyandunga dhateng kawilujengan. Kumamyarmawa Prabawa kentar-kentar winur Gandawida sumirat ambabar teja moyo-moyo anenggih punika tejanira Serat Mojo pinanganten jalu kang muswareng bangkit saking pracimpa palareman saking mandra katingalintah asri raras kawuryan kang dadi pengagemanira meyak korining wiwaha manjing madyane bargian sangala kandhek hangatosila sitaning adi cara pasrah